Muga-muga warga masyarakat Grogol sing isih Joko sing isih prawan ndang temu karo jodhone Allahumma. Amin. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing duwe utang muga-muga sing ngutangi lali. Amin. Muga-muga ndang iso nyaur. Lho mbok menawa ngiklasne kok. Mbok menawa sing ngutangi iki ngiklasne ngono kan malah apik lah iya. Jebul kae sing tak anti-anti wis tak mrene yo anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada alen mongkang kegiatan yen pinuju gedeng lagi SMA merahati wis mari kangen muga-muga tansah kegen atiku dadi kentrampan ora tetrokan tajem mari kangen mula sira netra oi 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 anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lawan mongkang sakene yen menuju gedeng lagi SMA marahati wis mari kangen muga-muga tansah saged atiku dadi kentrampan ora tetrokan mari kangen mula sira